Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada saat ini tanggal 30 Januari 2026 ketemu lagi dengan Harsono Jos. Mau lewat Ndek Embung Gogoniti, mau takziah ke Kemiri Gede Kulon. Loh, ini bersama Mbak Yuku. Yuk. Mengulang-ulang lewat Ndek Embung Gogoniti. Tiada apa ya? Pokoknya seneng terus lah. Ke rumah barunya juga sudah selesai. Balik. Ngarep liwat rono ya yuk. Nah iya ya kuwi bakal iki didadekne warung. Warung apa? Ya. Engko pamane arepe tumbas kopi apa piye ngono wis ada. Wah, senang sekali. Lewat lagi, ketemu lagi di Ndek Embung Gogoniti. Hah? Apa nih? Kayak mungkin ya sik urung genah. Nah ini ada bangunan baru maunya untuk kafe kali ya. Masih bagus sekali karena masih baru teman. Hai, masih baru. Ya sepil-sepil aja lewat Ndek Embung Gogoniti mau takziah ke Kemiri Gede Kulon. Kesel tapi yo. Kesel enggak Mbak Yu? Enggak. Oh, tak ira kesel. Wah, hiburan kok. Aduh, teman, ternyata ya kesel juga ya. Itu airnya Ndek Embung Gogoniti bersih. Tapi saat ini belum ada yang datang mancing. Ndek Embung Gogoniti Kemiri Gede. Tuh airnya. Sana Gunung Gogoniti. Ini biasanya untuk tempat upacara 17-an dan hari-hari besar lainnya. Tuh. Sambil jalan. Aduh. Dia capek juga. Ngos-ngosan. Iki pokoknya iki dalane ngene iki lho bolo, dalane hati-hati Mbak Yu, aku juga. Wah. Pokoknya hiburan ya teman-teman yo. Bola-bola. Padha ae padha mek aku kuwi ambek mami. Endi? Iki bola dalane ngene iki, sian iki sik lagi rusak. Dulu pas pada saat jalan sehat ini masih bagus sekali. Terus ini jalannya. Ayo. Ki. Ayo Mbak Yu. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Sik bola. Anak gocekane toh. Nah, aku ki yo memang aku enggak apa yo, aku wedi lho. Lah ndi kaline? Heeh, tapi kan malah wedi. Aku wedi.
kok ngono ku. Ya, ya, ya. Sepeda ra Nah, iya kan, sepeda ndak bisa lewat. Ya, ki. Ya, yang separuh ngono. lah kali ini terus nendi yo? Kok lemah pirang anu. Hah? Kali kae. Biyen kae kan nggen anu kene sire biyen kan pindah kene ya. Heeh. Pindah kene terus munggah ngene ngono ya biyen. Dan lawas ya. Lah iya ki kan berarti dalan sing biyen. Balik eneh. Gelo-gelo. Aku wedi lho mau nguwat nggak kono. Lha kuwi apa dalane? Oh, kok sak men rong depo sak depo punjut iki. Ya jenenge Ben kuwi ilang blas. ora ilang blas, tapi maksudnya kan terus enek nganune ku lho peringe diunteng ku lho. Heeh ta? Kuwi ngene aku ki kok kono kae. Nang Kalimantan iki sakmono ki dawane kae. Kok kono kurang dawa. Wow. Kuwate kursi tok. Ya, sekian dulu bala. Aduh, lewat aku ya wedi lho. Assalamualaikum.